Anak itu lagi masak apa ya? Hah? Apa gulai ya? Tapi kok aku gulai tinggi? Hah? Rendang dia ya rendang. Aduh, gulai enak aku tambah gede. Piye yo ini? Sama tumpang ya. Memean seminggu ra garing-garing. Bul, lek kowe awan-awan sarungan para perondo ya awakmu. Matamu ora nyawang. Loh, ra garing-garing. Oh. Matahari tertutup mendung sehingga cintaku terhalang cuaca buruk. Kowe iki kurang akal, Bul. Apa? Ya kaya aku ngene iki tak deken dhuwur luweng. Malih cepet garing. Layak ambumu sangit, walang sangit. Heh, ngono kuwi wanita-wanita apa ya terpesona karo kowe. Kowe iki ora usah ceramah, Bul. Ayo kono lho, golek sarapan-sarapan kono lho. Lah kowe apa duwe dhuwit? Wani ngejak ki wani mbayari. Ya dhuwe ya kentalan to, Bul. Eh, kena omah kae, enak sak-sak kae. Oh no. Ayo gelem gak? Lara gelem aku tak dhuwe iki engko. Ya ayo. Lo tak milih makanan sing lejat-lejat ta. Minumane soda gembira. Ah, oke. Ben selalu gembira. Lah kowe kok panggah sarungan to, Bul? Awe goblok. Domongi rong garing ka lo. Makhluk spesial kelaparan ini. Hah, ayo dong. Matur Mbak Nan. Nggih, sami-sami. Oh, Andrek. Oh. Yo, awan-awan mbak ayo nek ndruwut to. Gendruwo ndasmu kuwi. Aku ki begal. Ngono. Serahkan semua yang ada di dirimu. Ha. Apa? Kene sik suci ya. Ki lek enek ndok loro ki lek gelem. Lek ndok loro aku ya duwe. Ha, tapi ya ora netes-netes. Ngono. Mana? Mana apa? Gah aku lek trimo dapran kok ndruwe. Aku pun mbok kosa ning kene. Gah. Oh no. Lagi artis Korea. Enggak aku. Aku lek ra rondo Taiwan yo wegah. Ha lho. Rungokno kuwi lho. Ndi? Yo iki lek gelem ndok loro karo tewe bosok iki anake nyagawonen iki lho. Los. Ayo ayo blondone tempe bosok. Dasar sing dadi bojomu yo ngenes to. Ampun ampun. Ampun. Sik. Ambune kok apek yo. Ambumu kuwi to, Jack. Hah? Ambuku sangit ibu ora apa kok engko gak awakmu. Kowe iki to, Jack. Kowe gak tawur kowe. Ayo, ayo, Bol. Lho, lho, lho. Lah kok Jack, Bol? Ya terima kowe cah lora kok yo wani jajal bukaan. Bukaan. Iki mbok de. Aku wani gak melu-melu dijak iki lho. Ora aku mau golek sarapan kok asine. Apa tawa kok. Kowe golek sarapan to? Lho, yo. Yo, lho. Yo. Enak iki. Mantap. Thank you.